Bima Bungkus. Prabu Pandu lan Dewi Kunti sedih amarga jabang bayi kang lair wujude ora lumrah bayi, ananging awujud bungkus. Kabeh wong ngupaya kanggo mbedah si bungkus. Kabeh uga ora ana sing kasil. Ora ana gegaman lan sanjata kang bisa mecah si bungkus nganti sawetara warsa. Si bungkus banjur dibuang ing alas Krendawahana. Alas iki kondhang wingite. Akeh kewan galak lan raksasa sing manggon ing alas kasebut. Ancase dibuang ing alas kasebut yaiku supaya kewan galak utawa raksasa sing manggon ing kono bisa mbukak si bungkus. Sawetara minggu si bungkus isih ajeg, ora ana sing bisa mecah. Raden Permadi bingung amarga kakange yaiku si bungkus ora bisa dibedah. Dheweke sowan menyang eyange yaiku Begawan Abiyasa ing pertapan Wukir Retawung. Sowane Raden Permadi kadherekake papat punakawan. Sak tekane pertapan, Begawan Abiyasa wis pirsa apa kang ana ing pikirane Raden Permadi. Putuku, Nger Permadi, ora usah sedih lan ora usah bingung. Sejatine kakangmu si bungkus kuwi lagi nglakoni karmane. Ing tembe kakangmu bakal dadi satriya utama lan oleh wahyu jati. Mula ayo padha nyenyuwun marang dewa supaya si bungkus enggal purna saka karmane. Suralaya geger ndadekake bumi gonjang-ganjing, langit kelap-kelap. Bathara Guru nimbali putrane kang awujud gajah, kang aran Gajah Sena. Gajah Sena diutus mbedah si bungkus supaya dadi manungsa sejati. Bathara Guru uga ngutus Dewi Umayi supaya gladi kawruh babagan kautaman marang si bungkus. Purna anggone paring ajaran, Dewi Umayi uga nyiapake busana, sumping, porong, gelang lan kuku Pancanaka. Sakwise kabeh wis tinata, Gajah Sena mbedah bungkus. Pecahe bungkus gawe kagete sakloron. Kekarone padha gelutan. Gajah Sena kalah, ragane sirna. Roh lan daya kekuatane nyawiji marang anggane si bungkus. Bathara Narada maringi tetenger Bratasena marang si bungkus. Bratasena takon, "Aku iki sapa?" Bathara Narada mangsuli, "Sejatine kowe kuwi putra kapindho ratu ing Amarta, yaiku Prabu Pandu Dewanata. Ngger, lan kersane dewa kowe kudu dadi satriya utama." Prabu Gandasena, ratu ing Tasik Madu, nyuwun pitulungan marang Bratasena. Ngutus nyirnakaken ratu raksasa kang aran Kaladahana. Patih Kalabantala, Kalamaruta lan Kalaranu. Raksasa papat mau sirna. Roh lan daya kekuatane nyawiji marang anggane Bratasena. Si Bungkus wis malih dadi Bratasena. Bratasena nalika micara nggunakake basa ngoko. Nadyan ta sing diajak wicara iku dewa. Dheweke micara basa krama mung karo Dewa Ruci. Senajan wicarane ora bisa alus, ananging atine alus lan seneng tetulung marang pepadane. Bratasena pribadi kang kuwat lan wicaksana.